kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Santoso toh, jangan barang si apik, lang bae melelek. Kowe nyolong beras mbokmu iki termasuk elek lho. Jerawat wae. Kowe nek ra gelem tak dole dhewe tak ombene dhewe. Kali. Ya ayo, didol. Nah, tapi kowe itu ditekan tekoni lip. Yo ayo gek melu mikir ngono lho. Ah dolen dhewe kono. Oh lah munyuki. Si penak gue helip. Tok. Apa lu tok? Lap. Ayo. Mas go gelut. Wah, iki lho dolno berasku. Ayo ndadu kok kowe. Wah, cukur sumber kowe. Aku ora bisa kesalah. No.